Niki kula saking Bapak Kasnon RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kaliyan kembang lawe Romo Gedruk niki rata-rata sampai dulu monggo oh jengleke pas salah sipun sinten ae lho kita ini bos aku sing gagas minum naik aku gendong orang sampean ki ora ndek piye yo Mas iki kok gawe jedang lho Aku. Siapa? Kuat kok ora Siapa? Lah oksigenmu dhewe. Jare bloro kabeh. Sing kembang kok sing gawa Mbak Ati sing jelek gendenan wong loro. Mas kritik dhisik. Coba. Saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Alon-alon itu. Dagelan itu tadi kita mati. Aku abot tenan lho yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ning bola-bali iki ya luar biasa lho. Biasane dhek gawan 150 kok malah. Sik, kumpul. Kita iki anu Mas, rusake aku bocah. Iki tubuhku mobil. Anu le kerjane rusake bocah. Anu keren yo. Jadi paling tidak yo kudu ngerti saiki lho piye karepe dhek iki piye. Nek lupa. Ini berapa ya? Berapa? Bocah iki sakit ora dipuji. Kekuatan wong ngene nggih mbak. Lah iya. Ini sampean. Ya iki lho. Oh iki. Kira ora dhewe malah. Iki anggota. Yo manut. Sari-sarine koyo tobo lho iki. Kali dah mulak tok. Ora ngombe. Nek tak kulo ngimbangi lah. Kandeng Mbak Ngombe saya ndelek. Oke. Oh, bener sing mau tak main. Aku malah nanti betul. Boleh lho. 70. Itu pun kulo sanggup iki kok. Nah, bener. Oh, berarti ini mau belum seberapa. Belum seberapa. Oke. Masih oke ya. Oke, boleh malam rusak gimana?
Orang pasti kali ngomong lho. Lalu sanu. Kaya iki mang kaya. Dadah tok. Di rok lu. Ora pas. Masa iwanen? Ini lho kaya aku ini lho jajan. Angin dadah. Yo itu toh, itu barang telek itu. Gua tak ana kali ngene. Lah urusan Gua sendiri lho. Mbok tono iki. Bener keblok masih terima. tak ganjel to, Dik. Piye? Pas doku. Duwe apa, Mas? Iki ditok moci. Aku delok mochimu, Mas. Iki kudu moci yo. Apa? Statue. Coba. Cinta. Oh. Lu nyake tuh ayo. Dan apa ki aku sing kaya ngono polahe lho. Buta iki lho. Dan apa iki kadung mabuk telek iki. Aku takut. Mel. Wis melu-melu kok. Aku melu-melu, Mas. Barang mlebu iki. Coba. Kalian berarti. Ayo. Agam, Yo semua sari. pasari sih. Mangan roti. Walah. Mangan roti. Aku dibalik dulu, Mas. Mangan roti kena busi. Dicelok ya. Kita panen, Pak. Cita-cita nah. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Langsung kan. Apa? Kok saya lek utang kok. Ini kita bilang kamu kocok ini. Kok mesti kok. Kok sama semekar. Iki lho duduk mekar iki ngono sari. Mekar sari ngono. Suka sari. Suka sari lo mekar sari. Iya, padahal aja Mugi warga suka sari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang seragi kula
jroning Sumarata Terus Yayi Sukasari uripe tambah mulya Allah ora juga dhuwur Allahumma amin duwe dhuwure ra. aku nada tinggi to Pak Lho kok iso tenan ora dhuwur ngono. kawari Ayo. esuk enjing So enjing sore santen sore santen terus dhewe kula benceng bayaran pinten aja mbok pikir ya anggur pari ditaleni kawat warga masyarakat Sukasari selamat dunia akhirat alhamdulillah itu ceton Capek tahu banget. Ape koyo. panas hutan aling-aling capek gunung ngombe kopi dicampur jahe Yayi Sukasari tambah barokah lho kamu terus jadi lho Ayo. Arti jelas ini. ora sah sesuk ben nanggap neh
guna riyen Mbak Tatin. Oh, nggih. Niki wonten ing ngersakaken kembang rame. Kembang rame. Digedrukne. Mbak Trias penting antara Mbak Tatin bersama Mbak Munas ya. Oke. Tuh, ngatur ah nyambut gawe. Anak kula dacar iki lho Kowe ora ngerti lho, jenenge wong linggo iki medhoke rezeki ngatur entuk duwe.